Nduk Limbuk. Laren dhisik ya, Nak. Ana dawuh apa, Yung? Alhamdulillah. Antuk sewilasaning Gusti Kang Purba jagat ya, Nduk. Aku kowe sak kanca paguyuban Bagong Grup Sanjuwiring Klaten. Sembada sowan ana ning Malangan RT 2 RW 2 Malangan Bulu. Sukoharjo makmur. Waduh, Yung. Bungah kang tanpa upama. Aku iki dadi Limbuk ngrumangsani biyen gedheku dewasaku iki digedheke Piyai Bulu. Wiwit saka Malangan tekan Krisak, Wonogiri tekan Pule kono kae. Wis nate mbabati daerah iki lagi iso sowan rene maneh pasca Covid. Awake dhewe sembada swaning Malangan ya, Yung. Alhamdulillah. Iki merga saka mujuti kang dadi sedahan Bapak Sugino Ibu Warasini, Nduk. Bapak Sugino Ibu Warasini ngresaya aku kowe sak kanca kine nderek nguyung hanyeng kuyung anggone kagungan kersa. Duwe gawe apa, Yung? Nambutake silaning akrami Hamrawata Suta Mahargya Siwi. Ngomah-omahake atmajane putri yaiku Rara Merani Noviana Ahli Madya ingkang sembada dinaup marang Adimas Bagus Edi Nurholis sarjana komputer putra saka Bapak Ujud Ibu Tinem ingkang pidalem ana ing Ponggok RT 20 RW 3 Karanganyar Pule Trenggalek Jawa Timur. Waduh, mantene kakung saka Nggalek ya. Nggih, mantene kakung saka Nggalek. Nek pancen wis dadi jodhone ora gampang, kurang jejalaran kok, Nduk. Tiba gampang. Ngono. Ijab kabul kaleksanan kanthi ndring sambikala nalika dina Kemis Pon. Surya kaping 28 Desember mau jam 09.00. Ana ing Malangan kene, Nduk, terus awan mau wis di Subyasa Tatraning Raja. Ratu Sehari mau kanthi dirawuhake para tamu sanakadang pamong mitra kasuwun donga pangestune panduka marang temanten sakloron ben pinuju kang dadi kersane ya, Nduk. Ngono. Iya. Dene bengi iki tasakurane ngiras pantes ngluwari ujar. Ngluwari punagi ya. Panjenengane Bapak Sugino Ibu Warsini iki duwe nadar, Nduk. Nadari apa? Nalika mbiyen anakku wedok Rara Merani Noviana Ahli Madya iki diparingi ganjaran sakit. Gerah ya, nganti madal saking musada. Ditambah nomor-nomrene iki ora mari-mari. Nganti meh mutung Pak Sugino banjur kewaos kang dadi sabdane utawa ngendikane, Nduk Merani Noviana, kowe warasa ya, Nduk, sehat to. Gawe senenge bapak lan ibumu nek ngantek kowe waras, sehat, pulih. Ora ana syukur sakit kang temanduk nyang badanmu. Sesuk yen kowe payu rabi bakal tak tanggapke wayang. Ngono, kuwi ngendikane Pak Sugino. Lan disekseni Ibu Warasini lan disekseni Kyai Danyang Nyai Danyang kang sumarya ning Malangan. Delalah, Nduk, Gusti Allah ngijabahi. Bar dinadari terus anakku wedok Merani iki sehat. Sehat. Nganti tutuk sekolahe lan pakaryane ya wis jelas lan cetha. Delalah tepungan karo anakku Bagus Edi Nurholis sarjana komputer kelakon daup ya, Yung. Daup mula saka senenge Bapak Sugino Ibu Warsini terus nimbali aku kowe kuwi. Oleh ngaturi utawa nimbali awake dhewe iki wis suwe, Yung, sing nyalangi tanggal wis setengah tahun kepungkur. Lah iya ta. Kayak wingi kurang sesasi wis dilunasi, Nduk. Dadi bengi iki aku karo kowe iki mung luap-laup tok iki ora. Sesuk mulih iki wassalamualaikum. Ngono, aku yo nggawa dhuwit ning jatahe kanca pengrawit. Sesuk ning omah mulat-ulatan tok.
Ayo wong disuwun sik. Lah iya wong matur nuwun Pak Sugina pancen piyayine iki tenan kok, Nduk. Ora kok jeneng aku mrada karo Bapak Sugina ki ora ning pancen piyayine iki konsekuen tur ya jujur prasaja apa anane. Ya. Uripe tansah ngati-ati. Ngati-ati iki tembung setengah slamet, Nduk. Mula tiruwa karo Pak Sugina Ibu Warasini. Piyayi Malangan Bulu ya ta. Prasaja ora neka-neka. Uripe ora kakehan panyokra utawa gagasan sing kurang prayoga mula ora mokal kaiden kang dadi kersane. Heeh. Awan mau ya wis diparingi udan ya alhamdulillah tegese banyu ki sumber rejeki sing turah pradah lan berkah. Muga tumanduk Bapak Sugina Ibu Warasini lan uga temanten sakloron bareng mantenan rejekine saya gembrundung lan antuk otang suling katresnan wujud golek kencana kang bisa tata jalma. Amin. Wong rabi iki arep ngapa nduk nek ora mung golek supaya entang diparingi momongan kaya ngapa engko nganti panjenengane genduk mirani Noviana iki wis kelakon duwe momongan ya ta ndah senenge Mbah Kakung Mbah Putri. Heeh. Aku mung ndongake kok Yung, Bapak Sugina Ibu Warasini dirga yuswa ya Yung. Panjang yuswa, kuat momong putra wayah, dadi patuladan marang kabeh keluarga. Amin ya rabbal alamin. Temanten sakloron ora perlu dadak dituturi, Nduk. Bocah milenial, bocah saiki iki mesti pinter-pinter. Turun duwe rencana dhewe. Heeh. Mula monggo rencana sing wis apik, sing wis mateng wong lur mau ditindakake. Digayuh waton tekan kanthi tekun mesti bakal tekan kang dadi sedyane, Nduk. Amin ya Yung. Amin. Aku sak kanca matur nuwun kunjuk dhumateng Bapak Sugina matur sembah nuwun Pak sampun mitados kula sak kanca. Ugi sembah nuwun dhumateng Bapak Lurah. Iya, Ingkang sampun kepareng maringi idin lan uga saka para kompincam. iya. Saka kecamatan, saka Koramil lan saka Polsek. Nggih, sembah nuwun sampun paring izin muga-muga wayangan iki kena kanggo nglipur nyang warga masyarakat lan uga kanggo cegak wungon. Iya. Dongane kuwi. Slamet sing ditanggap, slamet sing nanggap, bejo donya ngakhirat sing ditangkap ya bejo donya ngakhirat sing nanggap. Amin Allahumma Amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Dulurku aja nganti kliru, Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kadung-kadung bukan lan nafsu.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, Nduk. Pitulung kuwi saka ngarsa dalem Gusti Allah ora ana liyane. Iya, yen ana apa-apa dirampungi kanthi donga lan uga budidaya ya Yung. Pambudidaya kuwi disumanggakake marang para titah dening kang nemtokke pestine iki ya mung Gusti Allah kang padha mruba jagat saisine. Nggih. Yung, Apa iki swantrine ora ijen nggawa kanca pengrawit renengga paguyuban Bagong Grup saka Njuwiring Klaten lan iki waranggana uga ana sat waranggana. ana nenem ya Yung. Nggih, ana 6, Nduk. Ayo ditanjakke sindene mumpung isih sore. Dasare iki lakone ya dawa kok, Nduk, saka resane Pak Gina iki lakon loro dadekke siji. Sisan laire putra Raden Janaka dadi engko ben pangajape panggantane Pak Sugino ki bentang diparingi momongan putu. Amin. Wah, nyenengke ya, Mak. Dadi manten ki sok nyenengke tenan kok, Nduk. Ning aja sok seneng dadi manten tegese. Wong dadi manten ki pisan kanggo selawase. Iya. Ora ana kang misahke mung kajaba pati. Iya kuwi. Mula kanggo kanca pengrawit ki dorongokno kupingmu. Dadi manten ki nyenengke. Ning aja sok seneng dadi manten tegese. Pisan tok wae, bojo ki mung siji. Iya. Ora kenal liyane, heeh. Jarene siji kono siji kene. Lambemu. Ya ora to, Nduk. Wah, tenan kok Nduk mayang ning kene iki. Padha wae merawani meneh, Nduk. Aku wis suwe banget ora mayang ning daerah Mbulu. Iya. Jaman taun 95-96 iki ngantek kebat. Tawangsari ngantek tekan Wetuan kono iki. Ngantek bendina ya. Mula iki iso merawani nah ya golek pasar ning Mbulu, Nduk, buka-buka lapak ning kene. Heeh. Muga-muga enek wong piyayi nadaran neh ya Yung. Ya trima luwung, Nduk, ya timbangane ngrungokke tangga do padu rebutan bojo. Ya. Bilih ngene iki kanggo ngenengke rasa lan kanggo nglipur ati ya Yung. Iya. Wayang ki ora wujud pertunjukan sing nyata iki pertunjukan semu, mula jenenge wayang kuwi wewayangan ning wong urip. Ya. Gambar visual iki mung minangka kanggo olahing rasa, mula jenenge gambar miring iki ra nek sing padha karo menungsa wujude. Ngono. Mula wayang iki pertunjukan rasa. Rasane sidalang, rasane para kanca pengrawit lan waranggana lan uga para bintang tamu lan ingkang ngrasake iki bebarengan uga klebu sing Sohibul Hajat iki. Heeh. Mula sewengi iki disuwun ae padha duweni panggantha panyuwunan mring Gusti Allah ya Yung. Nggih. Wis ta percaya angger wis lahir batin iki ora enek kok ora enek sing didani ya. Mesti kaiden kabeh. Amin. Waranggana ana 6, Nduk, tak tepungke siji mbaka sawiji. Tanganmu ki sapa? Asmane Genduk Utsada Masuri. Asli saka Sukoharjo dhewe saka Weru. Ning ijik kuliah ning Isi Surakarta. Ya. Genduk Utsada Masuri. Ya. Ijik bocah, Nduk. Ora gatuk kuping tur ya durung duwe pacar. Ngono ya Yung. Ya mbok menawa nang kene iki engko pasarane dadi terbuka oleh makarya lumantar jalur seni. Ya. Semambung sisihe. Iki ya ijik sekolah ana Yogyakarta, asmane Genduk Mufida. Oh, Mbak Mufida nggih. Terus mambung sing ana sisihe kuwi Mbak Maratu Solikah. Kuwi sinden gawan debok. Iya. Sajene para kanca pengrawit. Ya. Nek 100 renek iki sing demung iki ora muni demunge. Ya. Budheg suarane ya. Nek Mbak Marono wah. Wis ngelar weteng wah wis. Ya. Mbak 100 kuwi melu aku wiwit ijik enom nganti saiki wis arep mantu ya Wan. Amin. Saka Solo terus mambung ana sisihe kae
asmane Mbak Ida Lala. Ngono. Kaya saka Solo. Pernah ngendi? Omahe iki ra tau menetap kok, Nduk. Omahe iki digawa sak mobile dadi. Iya. Malah ora jelas. Sok dong ning mburi arek-areki, sok dong. Omahe kuwi wong dhek ndek mobil sing jenenge Caravan niku lho, Nduk. Oh, ngono njero kuwi enek kolahe, enek kasure. Oh, ngono. Mbak Ida Lala. Terus mambung ana sisihe kae iki. Sing lagi dadi kembang lambe. Iya. Kembang gocapan dadi iri-irikane piye akeh. Lah ketok wis sepuh apa mripanmu ki kira apa piye? Genah cek kinyis-kinyis sing dagangan kae. Sapa? DRA Widayanti Sulistianingsih. Dokter Anda ora. Lah kuwi apa? Dadi rondo anyaran. Weh. Rondo. Janda kemilau. Wingi enek wong arep nyenengine di tolak mentah-mentah, Nduk. Iya. Saranku malah aja ndek bojo dadi malah ngedek kapusan meneh maksudnya ngono lho. Iya. Lah bocah apik ngono kok ya sing lanang lunga. Lah sing lanang kepangan garangan wati dadi. Iya. Iso dakohke. Mbak Wida. Ki single parent putra siji. Ya, saka Maja Sanga Sala. Terus sing pungkasan lah kae sajene gamelan komplit. Klebu gong gedhe sing enek kiwa kuwi iki, heeh. Asmane sapa? Asmane Ibu Sinta. Bu Sinta, saka Taman Sari Boyolali. Para waranggane tepungi kabeh ya, Nduk. Heeh. Miwiti amarwakane ayo diaturake lelagon sing jumbuh karo kahanan. Ngersake apa? Iki ana pundutan bawa aja turu sore kaki. Saka sapa? Penjene Bapa Suratin Eka Supana. Ngersakaken lelagon aja turu sore kaki. Dipun bawani menika lajeng lajengaken langgam angenteni. Wabil khusus nyuwun supados ingkang nyemanten menika Mbak Widayanti. Oh nggih. Menika mangke sawerenipun transfer langsung ten Mbak Wida. Oh nggih. Lah nganggo iringan apa ora? Ya nganggo ta. Ya nek ngono kek ndang dicairke lambemu. Monggo Mbak Wida kasuwun jumeneng monggo mentaraman para kadang. Yo. Mbak Wida, dalu menika jurung pawungon kathah sanget. Kajawi tamu ingkang sampun katuran rawuh wonten Jawi menika nggih lumayan kebak. Mila monggo menawi jangan mboten sah pekewet mlebet mawon mboten napa-napa. Menika pasugatan kangge umum Mbak Wida. Kula niku kangge umum, nggih ta? Pertunjukane kangge umum. Lho niku panjenengan ya kangge umum maksude swantene ngoten lho. Nggih ta? Nggih. Nggih. Monggo dipun sapa rumiyin para tamu ingkang kepareng rawuh Mbak Wida. Nggih, warga pundi mriki nggih? Malangan Bulu. Nggih. Lah iki lho Nduk, iki pancen kemajuan teknologi terus dadi wong bodho ya nek ngene iki Mbak Wida. Panjenengan mengko tindak rene ora ngerti alamate ya to. Saiki mung Sherlock. Ngangge. Lah ngantek wis wah metu jaratan wis dilakoni. Mula ya percaya ning aja gampang percaya banget kali Sherlock niku dadi ya dimungguh-mungguhi ngoten lho Mbak Wida. Nggih ta? Dadi ben pirsa nek niki daerah Malangan Bulu. Ya, Mangga
Dipun purwakani mriyen monggo menyapa dulu. Nggih, wilujeng dalu Bapak, Ibu, para rawuh, warga Malangan Hulu Sukoharjo. Nggih. Sugeng mirsani ringgitan dalu punika. Amin. Nggih. Pun ngoten, Dak? Ngoten mawon. Ah iya. Piyayi gak mula ya kaya ngene. Ah iya, ketok malu-malu. Malu-malu mau iki ya iki. Iya. Mangga. Ya, kaya ngapa dibawani? Mangga. Yuk. Penonton akeh, alhamdulillah insyaallah diparingi tingkas. Iya, Sing mirsani ora mung para tamu, para rawuh pandemen wayang. Lah apa? Kepik barang ya do nonton lho. Kejejer mau jur mangan lableb-lableb ae. Iya, Nah iso lambe iki jan ketok sengir tak pangan sisan. Iya. Malah iso nggo kekuatan. Iya. Jan sing jenenge kepik iki jan. Iya. Iki kene ora wereng ya. Nah aku ngarani kepik kok. Iya. Mangga. Nyangking pokor kancanane Sandang kalawan Mbak Wida. Nggih, Jenengan sing ijen iku pun dangu to? 3 tahun. 3 tahun. Nggih. 3 tahun ki betah. Nggih nyatane nggih betah ngoten. Jan hebat tenan. Piye putri iki nek jeneng ijen betah ya. Iya, Beda karo wong lanang. Garangan ki ijen sesasine wis glibetan wae. Benten lak kalih kula. Lah iya. Kula selimurke nek. Oh, nggih. Diselimurke dolan. Disimurke. Oh, nggih tadi. Sopi. Diliake nggih. Iya. Seneng aku ya. Ya kudu ngono kuwi tadi. Lah nggih. Men ora stres nggih ta? Nggih. Ya iso nyopir dhewe ya. Lah nggih. Mobile ya Agia putih. Wah, jan. Dhuwure gak strobo tadi. Nah, kaya ambulan. Ora to. Yuk. Ya iku bagyan Nano. wong melek sabarana rimo Monggo langgamipun Mbak Wida kaya ngapa diaturake kunjuk dhumateng para tamu sedaya. Monggo. aku nganteni
Yuk. Matur nuwun kanggo mbukak rasa Mbak Widah. Nggih, Yung. Apa Iki saka kersane Pak Gino awake dhewe nglipur ora dhewekan ya Yung dikandhani bintang tamu. Mas Gareng Biomoringa. iya. Mas Gareng Biomoringa. Ora tralala ta, Nduk? Ora. Mumpung piyane wis lenggah, ayo diaturi jumeneng. Aja dipleroki kanggo nyambut Mas Gareng kaya apa dadekke. Ganti rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bagong. Pripun kabare? Awit donga pangestu saking Pak Bagong sowan kula mriki panggih rahayu wilujeng slamet mboten-mboten alangan setunggal punapa pinaringan sehat walafiat jasmani rohani. Amin. Amin. Berkat Biomoringa. Mas Gareng iki kula niku pun ingake ngojane Mas Gareng iki rawuh apa urung? Wah, kula pun kawit wau, Bapak. Kok ya ora cecala. Kula niku gareng sing tertib, Nggih. wedi nek ditinggal. Tur ketertiban itu tok sumbering keberhasilan, gitu. Disiplin waktu, disiplin tempat dan tanggung jawab itu akan menuai hasil yang sangat signifikan, Mas Gareng. Nah, wong disiplin niku kanggene kula bagian dari profesionalisme pekerjaan. Betul, nggih. Lebih baik teko dhisik daripada telat. Nggih, wong nyatane nek telat ki malah repot kok, Mas Gareng, gitu. Telat ndak tak mriksake. Lah nggih ta. Dalu niki dawuh
Sowan ten ngene Bapak Gino Ibu Warsini. Pak Gino niku pun wah tresno sanget nek kalih budaya kok, Pak. Oh, ngaten nggih. Pun kawit rumiyin nawi hajatan napa malih warga Malangan mriki. Nggih. Wis ora liya pokoke budaya niku nek ten mriki ngrembaka, Pak. Oh, ngoten. Nggih, wit mulai wayang kulit Nggih. ngandhapipun ngantos campur sari elektun niku nek ten mriki pun wah. Sedinten wau campur sari ngantek ajeng magrib nembe rampung lho. Wah. Saka senenge piyayi. Saestu nek mriki. Kula mriki niku pun kawit taun 2005 Pak saya keten. Panjenengan niku? Nggih, jaman kula melu sangkuriang. Oh, nggih. Kula kalih mboke gandhen napa nika nggih? Nggih. Mriki mula nek kalih Pak Gino niku pun apal kula. Nggih. Jadi kula niku pikantuk dawuh saking Pak Gino niku lewat telepon kula mung sendika dawuh. Pun boten mikirke bab Robeya ingkang baken Malangan menika sampun jogan kula latar kula omah kula piyambak. Leres Robeya niku napa to? Nggih to? Ha genak seduluran kaya ngene iki. Nggih. Rumangsa ayem tentrem. Eman-eman sedulurane. Nggih ta? Aja nganti kok Robeya ngalahke seduluran niku sing kleru. Betul niku. Tetep abot seduluran. Nah, bener Mas Gareng niku. Nggih, ngeten iki. Duit karo sedulur iki tetep abot. Abot duit sing sedulur, Pak, sedulur. Sedulur, Pak. Sedulur lah. Sedulur nggih. Sedulur kados Pak Gino menika. Nggih, wong ya nyatane sing nguri-uri ngurupke seni iki ya mung beliau Pak Sugino. Kados Pak Gino kalih kados warga masyarakat wonten ing Malangan mriki. Leres. Warga Malangan mriki niku lire kok nguri-uri budaya niku sederhana tembunge, Pak. Nggih. Mboten nate kowar-kowar mari kita lestarikan budaya ning ora tau nanggap niku mboten nek warga Malangan niku cukup diam saja, ngerti-ngerti nanggap lah itu jenenge napa mupuk utawa ngurip-urip budaya. Tepuk tangan warga masyarakat. Tepuk tangan untuk warga Malangan. Jadi ngene Mas Gareng. Wong sugih miskin kuwi ora kena kanggo takeran kuwi wani nanggap wayang apa ora, ya ta? Ning niate iki sing nomor 1. Niat insyaallah bakal tekan apa. Omah gedhek nek niate gembleng tekate ana, walah dhuwit iki metu dhewe mara dhewe. Leres. Lah rikala jaman nadaripun Pak Gino, jeng ben menawi putrane pinaringan sehat. Nggih. Mangsa kala dumawaing jodoh badhe nanggap Pak Bagong. Nggih. Pas ngendika ujar niku nggih kahanane dereng kados mekaten. Nah, namung karana niatipun menika dipun ijabah saking Gusti Allah, Pak. Dipermudah urusane nyatane malah sakniki Pak Gino rezekine ngrembaka. Amin ya Allah. Amin. Pak Gino niku kondang kok, Pak. Oh nggih ta? Wah, ndak ben tau dadi lagu kok. Kok lagu napa? Gino galak soleh. Kuwi catetan kula buta. Piyayine iki ora sugih gunem. Nggih. Dadi wis sing penting tandang gawene. Tur alus. Alus, Pak. Nggih. Pinten, Mas? Pun to, Pak, nek kalih Malangan niku pun napa to wong wis omah kula dhewe kula iki mangan duwite wong Malangan wis dadi omah telu kula nggih ngoten. Wah, elok. Nggih, wong kawit sayana sayane kula iki ora iso diculke kok Malangan mriki lho, Pak. Nggih. Kula teng mriki ku kula arep adol apa ngantek bingung, Pak kula iki. Ya adol wirang ora apa-apa. Ini wong berteke ya tresno, mula dibalik kudu dijumbuhne nek wis ditresnani kudu ngetokke dharma tresnane. Nah, sabar. Mergo iki mantenan. Manten. Ora ketang klungsu melu udu supaya mantene rukun. Nggih, ana tembung lenga kayu gapuk Mas Gareng. Lenga kayu gapuk mung tigang tembung niku nggih Rama. Kanggo sangune wong omah-omah. Dadi niki pitutur becik utawa sangu utawa ugerane wong omah-omah wong bebrayan terutama sing bebrayan ninggal kaya dene Mas Manten kali Mbak Manten. Leres. Lenga kayu gapuk. Lenga menika menapa Rama? Lenga menika singkatan lenga. Nek sing lanang menteleng sing wedok lunga. Neng sing wedok menteleng sing lanang kudu lunga. Lenga. Mergo nek ora lunga engko dadi rame dadi padu. Nyingkiri hawa. Dadi aja padha-padha didoni menteleng. Heeh. Engko ndak pleruk-pleruk ana apa penteleng-pentelengan. Nah, mergo nek padu kuwi saling menjaga martabat lan egonya keluar diri sendiri. Wis kaya ngono kuwi mbubrahke samubarange. Kuwi lenga. Leres. Niku lenga. Terus kayu. Kayu Rama. Sawetara lungane kuwi wis rada adem penggalihe
teka karo nggawa esem guyu. Umpama kakunge kundur saking makarya, disambut kanthi mesem guyu. Hilangkan masalah, hilangkan sumber masalah, ditinggal wae ben rampung kersane ngalah, wis mesem karo pacangane. Dadi wong padu maksude niku wong geseh utawa salah wonten ing bebrayan, salah rembug, salah tembung utawa ora pas. Penemune niku sebagai proses dalam menjalani rumah tangga. Ben do introspeksi dhewe-dhewe. Nah niku kayu terus gapuk. Ah nek wis lega terus dipuk-puk. Nek wis tekan dipuk-puk kuwi masalah ilang blas kari senenge sing wis ya Dik. Dadi nek lenga wau niku nek menteleng kudu lunga. Nek pun gapuk niku tegese dipuk-puk. Lega terus dipuk-puk. Bar kuwi nindakake ning sisi mentas kungkum. Wah, duh angel. Iki ya singkatan ora angel. Ning sisi mentas kungkum. Ning kuwi planning iki perencanaan. Perencanaan iki direncanake saka awal. Sok arep ngopo bar iki arep kepiye? Betul. Ning sisi. Sisi iki situasi lan kondisi. Kudu iso ngerti lan mensikapi situasi kondisine ya keluargane ya lingkungane. Mergo wong rabi iki ora rabi awake dhewe ya ngrabekke keluarga besare. Dadi sing rabi iki ora mung mantene ning ya warga masyarakate pangombyonge besane sak keluarga besare. Kuwi situasi lan kondisi. Mentas kuwi saka tembung mentalitas dan kreativitas. Mentale kudu baja siap paribasane aja nganti ngathung karo sing sepuh, aja nganti ngathung karo sapa wae, kudu berusaha menggali potensi dirinya pribadi masing-masing ben rezekine sempulur lan sumringah. Lho ngono. Nggih. Terus kungkum apa mau? Kreativitas, ya ta? Kreativitas iki kreatif, tegese wong urip iki kudu kreatif ya. LSJ layar sambang jagong aja ditindak. Terus kungkum kuwi lingkungan lan hukum. Dadi sadar lingkungan, sadar hukum. Ya ta? Leres. Nek wis ndek bojo ya ora kena ngrusak pagrayu angrok prasanaan. Ya ta? Pokoke sing lanang ki sing payu ayu dhewe sak donya ku ya mung bojone sing eneng omah. Sing wedok ya ngono, ganteng dhewe ya lanange sing lagi makarya. Nggih leres wong nek pengajian nika kala mangsa Pak Ustadz ki asring ngendika. Pripun? Jikalau kamu di luar melihat wanita cantik, maka segeralah pulang. Tataplah wajah istrimu. Sampeyan wis tahu ngono kuwi? Pun kula nggih ngoten niku. Kula teng dalan niku nek wong wedok ayu, rambute disemir kuning, kula terus kelingan ngendikane Pak Ustadz, segeralah pulang dan tataplah istrimu. Bener bareng tak matke niku ayu sing teng dalan, Pak. Tak omongke dia lho. Ayu ki ukurane tenggen ati. Oh nggih. Dadi nadyan ta ning dalan ki kaya ngapa ki pinangka godha. Nah, ning sing bagus sing paling ayu ki ya bojo sing ana ngomah. Tur godha ki ora nyawang lanang wedok ya ta? Sing lanang ya sok kena godha, sing wedok ku ya abot godane. Ana lho, sing wedok ora kuat godane terus lunga melu wong terus sing lanang ditinggal ngelengkara ki ya. Dadi muga-muga niki Pak Gino anggenipun kagungan hajat, mangke rahayu wilujeng nggih Pak. Nggih amin. Caping gunung iki pundhutane Pak Gino. Kula niku ngerti nek jenengan badhe menggok mriki. Ora. Saking kula Pak Sugino nyuwun gending caping gunung khususipun kagem lingkungan RT 2 RW 2 matur nuwun sanget sedaya mawon ingkang sampun sabiyantu boten repotipun. Nggih. Kula sak keluarga mboten saged bales napa-napa Gusti Allah ingkang balas imbalanipun. Amin. Langkung-langkung kadang mudha tumaruna putra-putri ingkang sampun ngurbanaken wekdal ingkang sampun nyekapi keperluan kula mugi Gusti Allah paringi piwales ingkang straju nyuwun lelagon caping gunung kalian kaping kalih nyuwun rungkat kagem muda-mudi wassalam. Nggih matur nuwun Pak Gino. Komplit dawe Pak Gino mangke diaturke kabeh. Rong lagu. Matur nuwun saweranipun Pak Gino. Wah, wis nglunasi sik nganggo nyawer. Kandhane ngerti nek dalange ning kene serang gawa sangu disangoni. Iya, Sembah nuwun. Ayo lagune Caping Gunung. Caping Gunung ya? Nggih. Anakmu to, Mas? Ken, soli Ken, anakmu Ken. Oh, rasa kempar-kempar. Iya. Sik le lu gua sik le. Wah iki marake bubrake acara iki kok. Tak dung-dung. Pedot. Oh iya.
Wis. Anu lungguh sik ya. Heeh. Lungguh sik ya. Lungguh sik. Iya. Ku tak kei wektu le. Gentone Tawang Sari wani. Mula Gentone Tawang Sari. Keamanane Tawang Sari nggih niki. pas karo lakone ya to. Nggih. Lakone iki Partokrama Bambang Senggotho. Lah iki senggotone wis enek. Senggotone wis teko. Mongko jane jedulmu ki engko nek arep adzan subuh. Para eruk para esuk. Para esuk kowe iki jedul. Ya jelas. Lah iya nyawang rambutmu kudu muni para eruk lho aku ki. Para esuk dadi engko ki kira-kira nek arep subuh menjedulmu ya senggotho. Ngono lho to. Iki biasane sampe nek rene mesti karo mboke gandhen iki tak dampingi mboke gendon genti. Nah, Caping gunung kalih mboke gendon. Gendon. Karo mbokne Kinas. Ya, Mbok Nanas karo mbok Kina. Ayo, kaya ngapa jumeneng wong loro. Ngampil slendur panen sanga sik, ya. Walang kekek. Walang ikat. Kula kelingan ngendikane swargi Pak Ndiyun bapak kula. Mas kula Pak Haji Anom Surata nggih ngendika. Pangandikanipun kados pundi? Angger nuju awake dhewe makarya, ana piye sing kaya ngono kuwi ngalamat bakal sempulur rezekine. Oh dadi saben bapak makarya terus ndelelake ana wong kok ngencek. Nggih. Kuwi. Kuwi bakale sempulur. Nek nek mung siji nek kokean ya mumet ndase. Le dongake Pak Bagong sempulur sing Bagong ya Le ya. Rezekine kathah amin amin nggih. Mangga. Alon-alon. Teko tak diundang pulang tak diantar ya iki. Jae langkung apa piye? Ayo Mbak Maratus mulih sing dalu. Ingkang mboke gendon ingkang pundi? Lah kiwamu kuwi mboke gendon. Oh. Sing endi Le? Iya ndudingmu ki rada rono kuwi to. Ndudinge bayat sing diduding ki gendone lho. Boyo anak iki boyo nek pas makarya aja dijak to, Mas. Iki wis tak titipne nang parkiran tak kunci gondok usul tekan kene kok. Apa susune entek apa piye kok? Usul bapake. Lho lah ya. Wah, nusul bapake. Saya mbok akoni perang. Nusul ayah to. Mbok akoni perang nek anakmu. Aku duwe anak kok ngene metu lah tak delepke meneh ngene iki. Nusul bapak. Sing sabar to, Reng. Sabar, Pak, sabar, Pak. Sabar. Ini Najan to geget-geget untu ning sing sabar. Sabar kok niki ya kawulane Gusti Allah, titahe Gusti Allah kok, Pak. Iya. Nggih, ya. Kowe ya samar kok jajar iki kok. Anu ngene ya. Mboke gendon karo mboke Kinas. Iplik sinten? Mas. Kok iplik to? Kinas. Kinas. Sik diluk tak tekok. Le kowe jenengmu sapa? Oh ya. Yes. Piye? Sapa jenenge? Hasan. Tererek. Hasan. Anake sapa? Sadar diri. Anake sadar diri. Padal diri. Oh, Pak Daldiri oh kupingmu basah. Aku mudeng kok. Pak Daldiri. Kok mau ngakune anake gareng? Kan bapake loro. dadi iki. Oh, kaya ngene iki ta. Kala rumiyin kula namung kilap dados. Mboten sengaja nek badhe dados blekok moncret menika Rama. Nyun pangapunten Rama. Nyun pangapunten. Ternyata ngono to. Mula ning Malangan kok betah men kowe iki. Wong estunipun namung badhe titip kuping, kok dadi sak raine niki. Pelana nek anak hasil rombongan.
Wah lah iya ngencek tenan iki ya ya. Yo, caping gunung nggih. Heeh. Caping gunung sik Le. Ya. Ini sih ya, Le. Kosek urung, wah senine punjul urung digambar wis joget tok piye. Pancen Semangat. ngono kuwi kudu diregenerasi kok. Regenerasi iki. Dene nek punjul saiki enek iki dadi kudu diregenerasi. Leres. Iya. Ben iki arep tak gawa mulih iki tenan. Kok gak mulih gua apa? Tak kok gantungan kunci. Yo, kayang apa wiwitan saka Mbak iki Nas? Ya, yo, kayang apa? Caping gunung dados. Iki ngapa to, Reng? Kaya wong mumek wae. Tak dung-dung. Pedet. Caremu asolole, kuwi to, Bos. Iya asolole, ya. Le, Aku tak jenggleng. sapa jenenge mau sapa jenenge? Hasan. Ah, Hasan, lenggah sik ya, Le. Maem sik. Maem sik engko ben fit, bar kuwi ku gek joget ya. Sampun maem. Heeh, duduk sik. Duduk. Iki piye carane ngeneng iki carane piye, Rek? Dicabut kabele mawon gen ces-cesan. Hei. Iki mesti nek ces-cesane iki. Ya, heeh, iki engko tak kei waktu dhewe ya, Le. Bapak tak golek duit sik. Heeh. Wektune. Bah. Heeh, duduk dulu. Ya. Senggoto. Ya wis lenggo. Piye, Reng? Munine apa kok saru ki? Sae. Oh, ngono ta. Sae. Ya wis. Tak dongake dadi menteri ya, Le. Menteri apa? Menteri sekak. Ya, nggih Mas, nggih. Karo Pak kok rang-reng. Wis semen wis. Ngerti ya dhisik ora tak denke tenan. Sing penting tak dung-dung. Lah wis ngono wae. Yo. Heng macang wis siji gagal king pindho yo. Impen kula tembus Rama. Piye? Apa, Mas? Kula ndek wau bengi ngimpi dirubung laler iki ternyata tembus tenan iki. Ya siap. Mangga, yo. Yen memacan. Oh, 500 ya pedhot iki ya. Oh, alah, lah Iki kok gendeng. ketularan kita. Mbak Paratus, tak dudung. Edan kabeh. Lakon. Tenan kok lakon iki, lakon. Nggih, ning ya muga-muga kaya pengendikane Bapak wau. Heeh. Ditekani Tole Hasan malah tambah akeh rezekine. Amin ya Allah. Amin. Ini siji ae rasa oke. Nggih. Genep ten. Eh? Engko tak kei le. Iya. Kowe nyepelake. Iya. Ora tak kei saiki engko. Wis. Iya. Iya tak. Wah jan. Narikmu jarek iki alon-alon. Kowe iki panutos sik. Lah nggih kula ditarik iki mak berkutuk lho, Pak. Nonton narik iki. Wah, iki rek telu nek ora papat iki. Iya. Wah, kelangan ngengki aku. Wah, melo sangkuriang kono le. Ya. Yen macan. Ya sintawe nek rasa anu wong kuwi wong latah kok 500 iki dadi. Lah ya karepmu nek batin sampean nek anakmu tirun karepmu lho terus saya. Tiron ki sing gawe sapa gak digawe kok. Lah iki sing gawe Bapak. Mas Gareng, nek kok aneh ya? Iki lungguhe kaya dalang iki, Mas. Lah bapake sing sisi kan dalang. Dalang endi kuwi? Dalang endi? Wartoyo. Kayak tak plato bendho ten. Wartoyo. Ya ora. Ya. Macan. Ya. Ya ampun. Paling ngono sabar. Yen memacan mong karajanur
apa cah iki? Biar cikur kowe. Sikira aja jengkang-jengkangke ngono kuwi, Mbak. Mlebu kowe. Lungguh sik le. Kowe tebas. Cah bagus, ora parang misuh nggih. Lungguh kene sik. Duduk dulu. Kok tak kei duit ya. Ayo le duduk. Iki jane apik ning anu di tangan yang salah reng. Mula Iki salah awake dhewe kudu sabar. Salah pergaulan. Salah didik. Ya. Legasik. Legasik ya cah bagus. Iki jenenge Nah. salah asuhan nih ngeten iki, Pak. Asuhan. Salah asuhan. Mas Gareng Salah sebagai asuh. bapak asuh piye? Ya. Lungguh ya engko tak kedit ya. Heeh. Eh, Kok tak kei tenang wae. duduk tentrem. Wah, ya Allah, kene pawange kowe iki ya. Iku dudu anu, memang iki engko nek di tangan yang benar engko dadine ya Sae. heeh apik. Berarti heeh. Yo, terus ki sik. Kretek ngono ya, biasane ngomong krutuk ngono. Oh, beda nggon beda garapak. Oh, nggih. Niki lho istimewane Bagong Group lho ngeten iki. Nggih. Jadi Bagong Group niku selalu paham. Mergo pun sehati nek kalih kula. Nggih. Segala gerakan mesti ya nyandak. Nyandak. Mas Gareng iki Jadi pinter. mboten nenten kok Bagong Group kok loyo, tetep Iya. semangat. Heeh. Mergo diniati nyambut gaweku ya ibadahku. Betul. Lho ngeten iki. Tadi. Pak. Oh, iya. Pas. Di kompak Pak ngeten iki. Saben kula mumbul, mbok kapan wektune, mesti Iya. dijenggleng. Iya wong pinter kak. Bagong Group iki ngeten iki, Pak. Lho, ora to? Ora. Ha iya. Lho kok Gumun kula sing ngegong ya ngerti men nek aku. Ngerti Iki ngomong. ngeten iki, Pak. Dadi Ya. Pacitan Sarawi Guyung ngece. Mas Gareng iki dagelan yang berhasil berarti. Piye ta? Loh, Dek Hasan iso guyu kok. Lah iya. kuwi ora enak apa-apa yang guyu kok. Anu, iya. Aga. Sudan panas udan panas aling-aling capek Edi. Ayo.
nganggo salto. Ora. Mboten ki malah enek gurem ceceker melu-melu ki kok. Repot niki mau kaya sarmidak ndok kula niki wau kok. Ana swara suling kumandang swayane tol sukan tol senenge banget ora bisa kumpul ono langgam lho nggih yuk